dadekno 3 Mas. Tuku kayu kayune jati nggawa panci disosor banyak rabi ayu nglarakno ati enak rabi banci gak iso manak sing penting iso benakno genteng Ndlosor disrondol wedhus prawan gogor ambune wangi aku ngomong ambune lebus ya antem boto sengkoyong kabeh war agane wis dadi adat lan budayane ula kudu dijaga kelestari ya ane pengikit dolor gogor nganakno sedekah mula kajate kabeh nyuwun abah mula tak dongakno gogor adot teko musibah masyarakate ayem tentrem rezekine limpah ana pertandingan jenenge sepak bola kabeh berebut nglebokno bola ana sing menang ana sing kalah tapi fair play tetep dadi utama pertandingan bola iku permainan biasa ngono ae kadang-kadang ana sing gak gelem ngalah mula kabeh pemaine wis padha salah tapi mari pertandingan rukun maneh dadi saudara mula kerukunan dulur kudu dadi utama supaya peno tentrem uripno alam dunya tapi nek nang gogor kene
aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa mula matur nuwun apa Sutya dalu niki kula sak kanca sampun sampean paringi rejeki liwat nanggap Budi Wijaya lak yo bengi iki mula kula dongaaken wong gogor akeh rejeki ancene Pak Sutya iki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lakok akange sare wis gak apa-apa eling-eling ususku panuwun ayo Cak Hamrip unggah nalon-nalon akeh iki kok sing munggah matur suwun sanget sampun nimbali ngundang Budi Wijaya kula dongaaken seger waras nggih alhamdulillah Budi Wijaya pemaine nom-nom kabeh Bu sing sepuh-sepuh iki digawe tulodo gawe teladan mangkane ludruk embun pun sampe mangke diakoni negara manca sinten malih nek gak sing nom-noman dhewe sing purun memberdayakan kali ludruk ngenalno teng masyarakat kabeh jak seneng ludruk elek ngeten iki manten ndagel ngeten iki bayarane 2 juta lho nggih omah kula sampai tingkat 18 omah ta omahe tawon aku seneng nek wayah 17-an macem-macem isine hiburan teko RT sampai kelurahan kabeh gawe maceme perlombaan tarik tambang adu kekuatan nek balap karung adu kecepatan balap kelereng adu keseimbangan nek mangan kerupuk iku ngedu warek-warekan ana maneh lomba nyanyi lagu wong sing didoleki swara sing merdu ganteng atik kabeh ayu-ayu kabeh kepingin dadi nomor 1 aku dhewe melok nyanyi lagu aku duwe lagu sing seneng aku kicau mania iku lagu pilihanku gaspol dangak ancen iku andalanku kicau kicau mania kicau mania gaspol dangak digaspol dangak gaspol dangak digaspol dangak kicau mania kicau mania gaspol dangak digaspol dangak gaspol dangak digaspol dangak kicau mania kicau mania gaspol dangak gaspol
Amput. Ana wong nyanyi enak-enak kok sok ngriwuki lho. Karepmu apa? Gaspol ndanga. Digaspol ndanga ngono. Digaspol ndanga. Terus Randa ngompol dadak enak. apa? Gaspol ndanga kok sok randa ngompol krasa enak iku lho maksudmu apa? Lho lek kon tak kandhani wong lek gak iso ngoyo ya penyakit. Oh iya. Lah ketepaan randane iku mang turu dadak ngompol karo bayar dadak. Bener omonganmu, Cok. Gak iso bener. Lho, wong ngoyo iku aja sampe dimpet. Lek dimpet Nek dimpet nganakno infeksi nang kantung kemih. apa? Dadi nang kencing batu. Kencing batu gini. Tapi jane ya enak lek iso produksi batu dhewe cara bangun omah liwat iku kenek. Kok iso ngono? Lah batu ginjal iku lumpukno kencing batu lumpukno lah kena gawe pondasi. Lambemu ya seje lah. Sembarang iku ya ana aturane. Kok nang kene iki nang warga Gogor. Warga Gogor. Wis kenal ta mbek wong kene? Lha ya kenal kabeh termasuk bapak kepala dusune. Sapa? Haji Sutiyo, Abah Sutiyo. Abah Sutiyo, wonge Wong ganteng. gandeng, wonge blater, sawahe ombo, tebune ombo. Ya. Kon wis olok salam. Durung. Olok salam. Uluk salam dhisik. Heeh. Nang sapa? Yo nang warga Gogor kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, para penonton yang berbahagia. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak RT RW, pamong-pamong desa, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak panitia, bapak-bapak sing lungguh ning kursi, bapak TNI, bapak polisi, kami ucapkan Suwengitet assalamualaikum tok. Salahku apa nggo salam? Lho salam iku sing teges pisan wis cukup. Umpama aku salam pisan tok sing kono gak trimo, bapak-bapak yang lain gak trimo, lek dituntut kon tanggung jawab. Sing nonton kon niku sapa? Gak ono sing nuntut. Kon nang kene iki minangka dadi teladane masyarakat. Iki tontonan. Tontonan sing mawa tatanan. Engko nek tatanane apik iso dadi tuntun-tuntunan. Mandar muga kon maring lodrogo kene dadi tuntun-tuntunane wong akeh. Aku lak setruk. Jare dadi tuntunan. Tuntunan niku maksudnya teladan. Contoh tepolan tulodo. Iya. Masalah. Kok sok tuntun-tuntunan aku nek setruk ya apa? Lho ya enak sih kon nek setruk Apa? bojomu tak pek. Oh, tak berasa kon. Nang kene iki warga kene iki saiki wis umek. Wis apa? Umek. Umek perkara. Lho, iki kate ana nglebokno penggawean, lowongan kerja. Lowongan kerja kuwi iso. Abah Sutiyo nganakno lowongan kerja kanggo masyarakat Gogor. Kerja ning apa? Lho nang KMP. KDMP. Iya. Koperasi Desa Merah Putih. Heeh. Iku golek pegawe. Dolek pegawe. Masa aku gak elok so. Wong buka ya sepi kok KDMP kabeh. Dodol mek soklin ambek sabun. Kon ngomong KDMP sepi kakimu ngono ah. Bukan suatu penghinaan dan pelecehan. Iya. KDMP dibangun seluruh Indonesia tiap desa so. Iya. Masalah saiki buka iki dibuka instalasine to. Dodolane soklin. Dorong. Iku dorong. Termasuk Dilungkas iki dodol akeh. dodol apa ae kacang. Ya kebutuhan masyarakat termasuk sembako. Mangkane pengawasane iku teliti. Sampai sing bangun Bapak TNI terlibat. Bapak TNI termasuk program dari Presiden Republik Indonesia. Iya, supaya enggak ana penyelewengan. Termasuk kanggo memakmurkan masyarakat dan rakyat Indonesia. Iya. Lowongan kerjane ya apa so? Lowongan kerjane kon kok dadi karyawan utawa pegawe nang KDMP.
ana syarate. Syarate apa, So? Siji mata kudu awas. Mata kudu awas. Loro kuping kudu tengen. Lek perkara ngene ya gampang, So. Wong aku mripatku ya awas kupingku tengen kok. Temen aku niku. Lah kandhane ya Kediri kotane. sing dadi bukti lan nyatane. Temen kena dites. Lah ya kena Matamu awas. ya awas. Temen ah. Kandhane kok. Iki pira? Siji ngono lho, So. Iki lho. Siji. Iki lho. Siji, So. Ngene jare awas. Masa lho ya siji, So. 5. Kok iso 5? Lah sing kono hitung sing ngadeg tok. Lah sing ndodhoki gak mbok hitung ah. Lho atik ndodok Ya aso. ana 5 sing 5. kabeh ndodok karo aku. Adik iki 5. 5. Ya gak 5, So. Lah pira? 6. Kok 6 ya? Lah iki gagange iki, Ana danganane. danganane iki. Nek ngono ya gak 6. Lah kok iso? Ya 7. Kok iso 7? Lah iki wite Lah ya gak 7, So. pira? 9. Kok iso 9? Lah woe ambek oyote iku. Sikat kado. Kudu jelas nang anu nang mripat. Mangkane mripatmu lek nyoto-nyoto mripatmu awas tak Iya. badhe. Apa saiki, So? Heh? Apa iku? Lampu. Iki lho, Lampu. driji ngene lho. Sing nggo tok ding iki sing ndi? Iku lampu. Ngomong tak cak iku tapi driji. Iku apa? Lampu. Kon tak takoki, kenapa lampu kok iso murup, So? Lampu iso murup mergo ana setrume. Kemeruh kon niku. Lho iya, Berarti lek ana setrume iso murup. mesti iso murup. Sound system iku mang lho ana setrume ya gak murup. Sound system. Ana setrume gak murup. Kon terus sanyu, Sanyo. pompa banyu iku Iya, iya. ana setrume kok gak murup, ayo. Nah lampu. Lampu apa kok iso murup? Ayo. Anane lampu iku iso murup padang mergo mripatmu melek. Merem lah gak ketok. Lambemu kon srekalan kon yo. Lah apa kok mangkane wong urip iku. Kon lek kepengin mripatmu awas. Iya, iya. Aja gelek-gelek ngombe susu. Aja gelek-gelek ngombe susu. Kon aja muruki wong kene sing gak genah. Kandhane aja gelek-gelek ngombe susu mripatmu cek awas. Program pemerintah 4 sehat 5 sempurna. Apa Lho termasuk susu. Susu iku kanggo kesehatan protein sok berlipat susu ngono ganda. elek nang mripat so kandhane gak percaya arek iki. Lho, ya apa sih kon niku? Susu iku apik. Elek so. Apik. Elek Lah nek elek, terus apik nang ndi? neng dodo. Oh, ja. Kon tuh kan susu neng mripat kene apik. Dane susu ku mripat apik. Ngene. Oh ngono. Mripate gak ketok. Ya sakarepmu ning arek ngono ae. Ayo. Kon ngerti susu? Heeh. Susu iku ana artine so. Susu. Susu artinya ya protein ganda. Kalimat dari susu itu loh ada artinya. Susu itu mengandung arti. Iya. Ono kepanjangane. Kepanjangane. Kepanjangane susu apa? Sumbangan sukarela. Oh, susu iku sumbangan Sukarela. susu. Ah. Iya iya. Iku susu. Susu. Nek susu tante. Susu tante. Heeh. Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Iku susu. Tante. Nek susu perawan. Ayo. Aku durung Oh, tahu. sok. Aku durung tahu lo susu perawan ya, so. Susu perawan. Perawan. Sumbangan sukarela prakarsa wanita. Susu Perawan. iso ae arek iki. Wah kadane kok. Ono maneh. Susu rondo. Heeh. Sumbangan sukarela Heeh. rondok dawa. Kon nek ngomong sing genah kon lho ya. Kok iso rada dawa sing dawa apane? Sing dawa kentole. Ono maneh Situngkas. Susu apa maneh? Susu abang. Susu abang. Ayo. Susu abang. Ayo. Sumbangan gak atik sumbang. Susu abang kon tak kandhan. Apa? Susu mari digebek. Kaplok kon kok. Nek kon gak percaya ayo. Bojomu kok Iya. susune gebek nek moro-moro abang. Tapi anjane bener, Cok. Mripat kudu awas. Mripat kudu Polahe awas. pegawe kudu hebat. Kudu hebat. Sing nomor loro, kuping Kuping kudu kudu tengen. Heeh. Kupingmu tengen. Lah ya tengen saka ya Kenek dites. ya kenek. Nah,
tes. Ah, Sapi, sapi, wedhus. wedhus. Wis gak mlebu kon. Lah kok iso gak mlebu? Kuping musisian. Kok iso sisian? Sing situk sapi, situk wedhus. Masih awakmu ya iya. Lah apa? Sapi. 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 Dorong. Lah kan bener. Padha antara kanan apa kiri. Sapi. Apa? Tengen arek iki. Tengen kupingmu. Tengen. Tengen apa laran tok ngene kupinge kok. Takonono nek wong tengen iku ya apa? Takon ya. Takonono. Jenengmu sapa? Panto, Omamu ndi? Jombang, Kowe ndi anak? duwe, Ndi anak pira? loro, Lho, tengen. Mas aku ra yo tengen. Jenengmu sapa? Ucok, Mas. Omamu? Jombang. Anakmu pira? Loro, Mas. Ya lu. Hah? Hah? Ayo. Hah? Lah, jublek. Kopemu wis gak jelas kok. Gak iso mlebu kon. Lho iki jelas. Jenengmu sapa? Wanto, Omamu? Jombang, Anakmu pira? loro, Wis sekolah durung? Sekolah. Jelas. Mas aku yo ngena, Mas. Temen ah? Ayo, Jenengmu sapa? Ucok. Omamu kok ndi? Jombang. Anakmu pira? Loro. Lho. Hah? Dublek. Ayo masih kon yo yo. Gendeng ah. kok pengen kok gak nyambut gawe. Ngene kok kok kepengin dadi laris. Karo jalan takane. Nah. Jenengmu sapa? Rasa. Omamu ndi? Lho, ana nduk Sidoarjo. Anak duwe anak? Ana Pira? loro. Ayah? Sing situk wis omah-omah. Ayah? Sing situk sik sekolah SMA kelas loro. Sing situk iku wis dilukah nyambut gawe. Apa anakmu bongko bandak? Hei, aja umek karepe dhewe. Lah gak umek ya apa to? Kon tak kandhani. Apa? Aku iki oleh job samproan rek. Eh? Sampro. Sampro. Samro. Sampro. Sampro iku panganan apa to? Kon nampa job tapi kudu duwe skill. Lah aku Makane aku rene gaya awakmu sok kon iso Kon nampa job. Iya. Job samro. Samro. Tapi kon iso. Gak iso makane. Lah kok mbok tampa? lah wong gak iso apa-apa mau job to. Tanggapanmu piro? 10 juta. 10 juta. 10 juta, Cok. Makane aku. Lah karepe Wanto ya apa? Eh? Purwono. Kon. Iya. Kon iso, Cok. Ya kadang iso kadang gak. Kok tak kaplok kon kok. Ya digawe iso ngono lho, Sok. Ngene. Ya apa? Ngene carane, Samro iku sing saelingku iku kan irama religi ya. Religi. Ya, Ya. Timur Tengah. Timur Tengah. Ngene, Ya, musiknya apa? ngene. Teng, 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 teng. Wah, ngeke iki apa dong ngeke? Lho, gitare. Oh, iya ya. Ono gitare. Ya nur aini, ya nur aini. Enak anak ngeke iki seneng Seneng aku. ngeke. Ono Iya. Nyekut-nyekut. Iku jenenge Samro. Samro. Heeh. Tak jokono alate ya. Ngono ah. Iya. Cenak. Dipraktekno dhisik. Lagune. Lagune. Lagune apa? Bapakku NU, ibu muslimat, masku Ansor, Mbak Yu Fatayat, Mbak Yu Fatayat. Melo NU paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melo NU paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Aman. Prak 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 bring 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 prak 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 bring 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 prak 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 bringi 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 bring prak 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 bringi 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 bring ha ha ha. Ya. Adikmu lho. Enak kon ya. Iso ah? Iso. Iso. Jokono ya. Alat jupun Aku sing dah. 10 juta, Cok. 10 juta. Heeh. Eh, Apa? Sampro emang kan digawe arek nang masjid. Sementara iki sih ya. Apa iki? Ya sementara. iki terbange. Iya sementara. Wong latihan kok ya. Lah wong sampe pengen gawe terbang kok dikate gendeng. Bang iki. Sementara aku nek wis dadi temenan tak Le. jokono sing asli. Iki alate. Pokoknya terbange ya. Iya terbang. Kok nek wis temenan mbok kei temenan. tak kayak temenan. Kon latih ana dheluk aku tak nang pawon. Lho. Lah apa, Cok? Ya njaluk mangan. Iki sih sementara. Iki jenenge terbang, Cok. Terbang. Ayo. Ayo. Teng,
Habibi Megawati Gustur. Masa Gustur? Lah wong lagu kok blakrak nang mantan presiden iku lho. Habibi ya nurul aini. Lah iku lho. Wanto blakrak nang Lah. Bukan ta. Ayo, Amin Rais. Jirolu. Bapakku NU, Ibu Muslimat, Masku Ansor, Mbak Yufatayat, Melo NU paling nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Melo NU pancen nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Prak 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 prak. Bring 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 bring. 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 Ha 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 ha. Ya. Enak ya? Enak. 10 juta loh ya. Apik. Ocol toko 10 juta. Hei, sik tambah lancar. Ya. Baleni maneh. Baleni maneh. Baleni maneh. Bapakku NU, Ibu Muslimat, Mbakku Ansor, Mbak Yufatayat, Melo NU pancen nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Melo NU pancen nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Praka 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 prak. Bring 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 bring. Praka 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 prak. Bring bring. Ha ha ha. 10 juta, Cok. Enak ya? 10 juta, Cok. Raimu kaya teletong. Ya raimu iku koyo penceren. Lah apa? Kon niku lha apa gerang-gerang gawe koyo ngono iku lho. Raimu lirih kabeh lho. Kon wis anak-anak kok gawe koyo ngono iku. Enak ya apik. Apik. Raimu iku lho, ngapa nek ireng-irengan iku lho. Lho. Kan ya ireng lho, Sok. Ireng kan ya. Kon sing bener to? Lho. Lah termasuk awak dhewe dibujuk ambek kethek iki. Ketoke ngono. Lah ya. Tok. Ayo diwalas. Ini ya. Apa? Ke tengah kon. Enak. Ya. Enak ta? Enak. Aneh. Aneh. Oh. Ditenono. Bapakku NU, Ibu Muslimah, Masku Ansor, Mbak Yufatayat, Melo NU pancen nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Melo NU paling nikmat ngalor ngidul nggawa berkah. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring bring. Prak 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 prak. Bring. Ha ha ha. Hei. Jamput. So. Aja ngono sana iki. Aja diusung-usung kene sana. Aja aku sak gak. Ayo sa. Ya to. Rasa lak ngowene ya, Mas. Aja so ireng kabeh arek iki. Ayo. Kan. Potong awul gak bejaji. Kono aja kurang-kurang ajar to. To, rene, aja nangis. Kon maksudmu apa? Aku wis curiga. Ola apa terbang nggawa piring iku. Kon ge kurang aku, kurang. Roman sangro dadi kethek. Dapet kene brae ke sore tapi apik gluteng-luteng.
Apa bene? Kaget aku rek. Ana sepur. HP-mu muni acok. Oh, waktu mengentut. Rungokno lho. Apa cok? Wayahe. Wayahe lha apa? Aduh, rungokno. Berita emang rungokno. Apa? Harap pulang. Wedhuse Ucok melahirkan. Wow. Sik, tenang apane? Ting. Bojone Siti. Lah apa nang bojo-bojone? Siti adeng. Iki abane apa sih iki? Iki mono pertondo jam. Oh, jam. Wong Bogor iki apa masyarakat sing wis majemuk, sing wis punya inisiatif hebat. Wong-wong cek ro waya, cek ro waktu, ngerti nek jam iku ana regane. Waktu itu berharga. Ngono lho. Kon pirang-pirang dina gak pedho awakmu nang ndi awakmu. Lho. Lan Aku iki pirang-pirang dina merguru rek. Lah guru golek ilmu. Lho. Nang ndi nang? Nang suru. Nang suru. Lah meguru iku nang kon apa nang suru nang iku? pedepok nang omahe yai tanah belah apa kon meguru nang suru. Meguru apa kon? Wis seru kok takok. Kok nang suru? Aku merguru nang wong pinter, Dik. Lho, wong pinter iki Oleh apa? maksudnya mahasiswa, dosen. Lho. Lah wong pinter Lho. apa? Lho. Aduh, lolo dadaku keseko. Aku merguru golek kesaktian. Loh, kesaktian. Syarat-sarana urip nang alam donya. Lah jelas. Kayak sukses. Iya. Kayak mulya. Iya. Oleh apa to? Aku oleh popok wewe. Lu? Wewe. Apa apa? Popok wewe. Digawe mopo sapa iki? Mopo untumu. Lho. Jare kan ngomong popok wewe. Popok wewe iku khasiate apa maksudnya ya apa? Loh, popok bukan sembarang popok iki. Iya. Umpama iki popok iki lek digawe manfaate apa khasiate ya apa? Sing gawe iki iso ilang. Iso ngilang. Dadi pokok sapa ae nek gawe popok wewe iki iso ngilang. Wong liya gak ketok. Gak ketok. Kasile to, kasile. Loh, ojo. Lah apa kok aja? Iki bukan sembarang orang sing iso duweni. Gak oleh sembarang. Aku mosok gak oleh nyele to. Apa maneh awakmu? Aku diluwih tak gendengke tanggoku nek adus iku suwe. Ajar kok iso ngomong nang dhewe tangga. Apa maneh ge ngono-ngono? Gak oleh. Iki nek gak wong atine bersih utawa wong tanggung jawab gak iso nggunakno, Dik. Oh, gak sembarangan wong. Sembarangan Wong pilihan. Wong pilihan iki. Abot sanggane. Nek gawe golek dhuwit barang Kenek gegere duit. Nek gak nyambut gawe. Iya. Mosok rek ngono sampe sak Ngawur ae. Oh, barangmu nek kok dusine gak oleh. Loh, Iki wih, orang kaya. wong Kelah. Wih. orang kaya. Modelmu. Jangan didemek. Kosok ge sampe ganti dompet. Loh, duit saking cae tak cendel-cendel. Oh, dompete gak amot. Kok cek nemene. Wong dhuwit kok mbok cendelo nang jas iki maksudmu apa? Loh, kanggo iming-iming tangga. Wong kok ge anyaran. Dadi nek ana tangga gak duwe dhuwit. Ya, jajak kepingin. Wong sugih kan tanggane gak duwe iku ya diutangi. Lho, sambut gawe angene gelane. Diutangi. Mari nagih geger. Wong urip Dapat gak ngono. wong urip nang alam donya iku tolong tinolong. Lah kandhane Ana wong kesusahan ya tulungun. Apa maneh dhuwitmu akeh. Alah, aku pegel nulung anakmu. Ya, Anakmu awakmu gene, Ya. awakmu minggat. Ya. Mbok tak kamu kono. Apa aku minggat iku? Wah, anakmu awake panas. Ya. Kon ilang, minggat. Ya. Lho iku sing nulung sapa genmu? Kon Haji? Duduk. Lah sapa? Mbok. Utang duweke po, Ji? Utang duweke. Oh, gak iso. Aku butuh duwe. Kanca karo dhuwit, Ya. abot Kanca. ya dhuwit. Kanca Ji. Ora iso. Kon mati kate diterno duwe. Lah, masih gak kok terus gak apa-apa, aku mlaku dhewe. mati mlaku lho. Mati. Lah iya terus lho kalau gletak.
Kon nyimpen duit akeh-akeh engko ya gak enak. Suwe-suwe mambu dipangan wereng. Iya. Dipangan rayap. Alah. Yo ngene wong nek gak ada duit ku meden-medeni. Ji. Kacau. Kon tak kandhani. Kon sogene kaya ngene iki apa sok kon duwe cekelan? Kon. Ayo. Cekelan kon. Wong saiki kok akeh perampokan, pencurian, pembunuhan. Apa maneh dhuwit mbok pamer-pamerno. Dilu dibathok wong kok. Lah aku dibatok buruk kok. Dibatok cok buruk. Kok iso murup? Mergo korekan. Ji, awakmu lah wis sugih. Umpama awakmu tambah sugih ngono gek gelem. Ya kepingin. Wong nek sugih kepengin sugih. Nek sugih iku terus gila jabatan. Lah, lek awakmu gelem sugih maneh. Aku jadi daftar jebet. Apa depet-depet Aku jadi daftar Apa? jebedan. Apa lu? Apa? DPR. DPR kok. Bener cangkemmu. Oh cocok. Cocok dadi DPR kon. Turu soal. Aku nek dadi DPR pertama kali jor. Wah, undang-undangku wakeh. Mari dadi yang ngilang. Kon nek duwe duit tak elingno. Apa? Kon kudu duwe cekelan. Aku nyek duwe cekelan. Lho ya apa? Duwe cekelan. Cekelan apa? Bojoku. Lho, kok bojoku duduk cekelan iku Apa? dulinan. Yo mulai cekelan duwe. Cekelan yang maksudnya kon niku duwe piandel. Wah, ya iku sing gak duwe. Lho, Lah iya mangkane. Mas yo gak duwe tapi aku duwe. Ngawur. Gombalemu kiden. Duh, kompal yo opo? Iki sakti mandra gunung. Lho. Kan iku lho, Sekne piye? iki gak sembarang gombal iki. Iki jenenge popok wewe. Lho yo iki. Sopo ae sing gawe iki lho iso ilang. Waduh, iki wis sugih iso ilang. Iya. Aku pengen dingkek wong nduk WC. Ya iki. Senengamu lah rondo-rondo lemu aja. Kok nek gawe iki nang ndi? Iso oleh kok. Aku doyan duwe. Iya. Iki tak sing duwe. Lah iya. Popoke Wewe. Mompok wewe kok popoke. Sapa sing gawe? Sapa sing gawe iki iso ngilang. Wong gak ketok. Dadi sapa ae sing gawe iki kandas. Kacek. Gelem Ono syarat. Wah, Ya ono syarat. syarat apa? Pokoke sing tak kepingin iku kudu mok turuti. Oh, ngono. Ya, iya ya. Nek iki duwe aku. Iya. Pokoke awakmu kepengin apa ae, Iya. aku nuruti. Iya. Aja kuwatir. Temenan. Jaluk apa tak turuti. Temenan. Yo, bisa dipercaya kata-katamu. Mengapa tidak? Iki piye iki? Kawin iso ilang kon. Pokoke iku nek mbok gawe mesti ilang kowe. Ketok yo. Iki tak aku sing goro duwe. Iya. Beneran. Aku sepeda motor 6. Lah iya. Motor 8. Omah, Omahe tawon. omah akeh. Omahe sumsun. Iya, iki tok sing gak duwe kon. Iki tak sing gak duwe iki. Tambah hebat nek tak jirek. Iki ngene. Iya. Kawin iso ilang kok gak. Ya. Nanti tak Ji. Ji. Sop. Ji. Sora Ji. iso. Nanti. Lho kok gak ono ya? Tak nanti, Cok. Lah iya. Kok moro-moro gak ono? Kok kon sing ngitno ta Ji, Cok? Ora, gak ono. Kok gak ono ta Ji? Ji, Lah ilang ya? ta Ji. Lah. Lho, iku apa? Waduh rek, kancaku garel petir. Iya, itu aku ya Ji. Ilang, iso ilang. Aku iso ngilang. Mending nyolong ke sapi. Lho, Apa ini? Ya. lho, Ji. Ilang maneh. Kok nanti Cok? Sok. Kok sing tau ta? Nanti ta Ji. Gak ono. Lho kok terus moro-moro ilang kawus ngono ae. Ta Ji iki lho. Ji. Moro-moro. Aja medan-medane kon Ji. Lah. Lho, iku. Iso ilang. Alah, aku percaya kan awakmu. Jaluk apa tak turuti. Njaluk apa ae? Tak turuti. Ate gak mbok turuti dijaluk wanto maneh kon. Oh, gak tak turuti pokoke. Temen ah. Kon jelas kate mbok gawe apa Ji? Alah, tak gendingke wong nduk WC. Ning kan Tak gawe nggawa salam. Ji. Ya aku nek gak pamitan. Ah, Ji. Ji. Cok. Lah aku sih, Wan. Aku paling kon pamitan. Lah, Ah, Ji. Mun gak pamitan. Lah. Aduh, kacau. Ya Allah.
Aja lali penjalukane Wanto sembarang. Aja kuwatir. Jaluk apa tak turuti. Sumpah ya. Yo. Enggak sembarang ya sih. Jaluk sembarang. Jaluk kok. Iki Es Fanta, es Sprite, pop mie. Es Fanta, es Sprite, pop. Es Fanta, es Sprite, kerupuk mobil. Sampeyan dodol apa? Delok Dik. Kula dodolan es balik. Dodol es apa? Es Fanta, es Sprite, pop mie. Ji tukono iki Ji. Tukono. Ji. Kita jaluk. Temenan. Iya, sobat jaluk. Loh, apa niki barang-barang internasional lho? Iki kerupuk opel teko upile unta. Aja kuwatir bah teko umpil jero. Niki dituku tagame gak tuku aku. Masalahnya aku iki nyewa nang Rizal. Ngene. jalur kabeh tuku kabeh, Bang. Kok nak kepengin daganganmu entek? Kaya cah jenenge wong dagangan kepingin entek. Daganganmu tak tebas. Piro bejat Tak tebas. Bisa sini piro? Sampeyan tuku sing ndi? Wis kabeh. Es Fanta, es Sprite, pop mie. Ji tukono iki kabeh ya. Alah aja kuwatir. Kabeh jalun aku sing wong jawab. Temenan. Iya. jalur. Mosok kon gak percaya karo iki lho. Niki ditebas. Iki tak tebas. Malih. Lho. Iki tak tuku. Aku dudu penjual melarat lapa mbok tuku kabeh. Meneh aku dodolan apa? Lho goblok arek iki rek. Goblok kon iku. Kon saiki dodolan perlu apa? Ya perlu nek entuk dhuwit. Barangmu sik entek. Lah aku mentek tambah gak seneng. Lah kok gak seneng? Lah aku meneh dodol apa mentek? Ayo melok aku Nanti nang mburi. kate lapo? Tak berasakno aspal. Aku gak mbok tuku gak apa-apa. Lho. Tak tebas. Kale ditebas. Aku sing tak jawab. Tukone kabeh. Wis salah. Nganuto. Pasane arek. Hei, Sing tak jawab. Ayo, Oh, iki lho. ambil duit. Iya, aku sing tak jawab. Iki sing tanggung jawab. Barangmu tak tebas. Tak tuku kabeh. Bejajine piro? Bejajine piro? Engko kon hitungan karo iku lho. Kalau duit lho. Kok tangan iki ya. Saking akeh dhuwit rek. Iya, ya. Oke. Yo, wis barangmu tak tebas, kon kok urusan karo Taji. Iku 7.500.000 lho. Iya wis, masih 10 juta ditebas wis ya. Iya, Yo. tepate. Teremo larang lho. Iya. Ayo sok mangan sok. Akeh Pak duwite, Pak. Lah, Duwite kowe apa? Tak tinggal sik ya. ya lho. Aja kuwatir. Aku pokoknya seneng Pak Lek sampe tebas. Iya, tanggung jawab masih entek piro tak tebas. Iya. Kekno. Ngono ah. Iya. Aku tak mulai. Hah? Tak mulai tanduk kene. Lho, Sakarepmu. Sakarepmu. Berarti aku mulai. Nanti kamu. bongko kan. Lah wong aku iso ngilang ta dak. Bah, meneh balik kok. Lho, wonge gak enak. Iya. Pajak hero takak sih. Woi. Woi. Aku tak bilang. Gak kena. Panjang weh. Oh, kok gak ketok? Alah, pawai nae. Boleh. Aku lagi tak kau. Aku bilang. Es Fanta, es Sprite, pop mie. Es Fanta, es Sprite, es teh, pop mie. Kon lapo kemulan koyo kademen niku. Es Fanta, es Sprite, pop mie. Es Fanta, es Sprite, pop mie. Kok pawatan ate kemul-kemulan, Iki ngono dhuwit dagangan. Mamula lak gak tak oleh nuku. Waduh, gone keliru bae iki. Apa pindah? Kok kira aku iki katalan ta? Sing kurang ajare endi duwe. Endi duwe pop mie.
Endi duit? Aku kemulan ngene iki mang awakmu ya ro. Karo apane mbok kira aku katarak? Lho. Kelakuan kaya kon ngene iki ya, mari mbadhok, mari ngombe, gak kok bayar kuwi sakeh. Arek-arek bojo iki. Ketok. Ketok. Ngene. Lah iki baru gak ketok. Lah, kan gak ketok sih. Jene mau aku tak tutup. Ayo, mbok bayar tak gak? Iya tak bayar. Nanti gak mbok bayar, tak lapor pamong desa kok. Lho, aja tak bayar. Pira tak Iso. bayar? Iki mekor. Apa lu gak ketok. Ketok. Kok iso gak ketok iku mbok kira aku picek ngono ah. Duit ini. Wes gampang meneh. Gak iso. Wes gampang. Gak iso. Kudu tanteni saiki. Heh. Aku ki bolak-balik kelakuan kaya wong lanang-lanang kon iku mek mari karepmu ninggal KTP duwike kurang sering. Apa? Sampeyan niku gak ro bengi ya? Gak ketok. Cak, digoleki penduduk menjol tanda tangan niku lho. Lho, sapa? Sampeyan niku ya apa sih? Lho, iki ketok awakmu. Ketok. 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 Waduh, bojo arek-arek iki. Heh? Jawaban sampeyan niku lho digoleki. Golek sapa? Enek wong ki makatene njaluk tanda tangan sampeyan. Pak Bayan ten pundi? Neng, aku yo ndoleki Neng. Aku ki daganganku kurang dibayar. Ya ampun, Cak. Daganganku Kon metu bengi-bengi terima ambek banci. Heh? Metu bengi-bengi ambek terima ambek banci. daganganku kurang dibayar. Apa jangan karo banci to? Iki ngomong seksine. Daganganmu goreng dibayar, Sen. Kakek arek wong-wong nulis kok weruh. Bayar. Wong-wong weruh yo daganganku kurang Kon tak dibayar. goleki rono rene trimo karo banci. Heh? Iki dudu perkara regane. Iki to. Gak ketok. Dudu perkara regane, harga diri. Harga diri. Oke. Harga diri. Iki ketok. Harga diri aku. Aku Sen, gak dibayar yuk. Apa? Aku lek sampean gendaan karo arek wedok gak apa-apa, Cak. Lah lek trimo awakmu gendaan ambek banci terus mari kok gawa gak kok bayar dagangane. Lho, iki urusan ketok. Gak ketok. Hah? Urusan ketok. Gak pokro sampean niku, heh? Wes gak bener sampean niku, heh? Nah, isi. Aku kok banding-bandingno karo banci. Ngomong, Cak. Iki mau jarene ngene. Aku gak duwe bojo, Dek. Bojoku mati kelelakan sepur. Ngomong. Ruwono menungso enak kelelakan sepur. Kirum tai. Wah. Loh, nganggo kok jawab. Kayak ngebu apa, Mbak? Motoe ketip-ketip. Motoe ketip-ketip. Motoe ketip-ketip. Motoe kok aduh aja. Ayo. Tak mau jawab. Iki mau jadi tak bayar separuh tak lebokno separuh ngono to yo. Tak bayar separuh tak lebokno Ono separuh. kakakmu. Hei. Eh, Jeplak ping dhisik. Saya bayar separuh sapa? Eh. Malah durung dibayar plas mari dilebokno. lah donyamu sak meneh kalau apa gak kok gak bayar? Heh? Men iki mene. Heh? Weku kalong. Wong kok sok kayal-kayal. Ngene. Tekan sayang. Aku durung dibayar jetasan diintuti break jare. Ngene. Iki mun aku petuk kanca-kanca. Terus, Wanto. Cok. Gak urus. Karo rasa. Lah. Lah iku mung terus ngene ceritane. ceritane piye? Bar ceritane dhek utang duwe aku gak tak kei. Terus dhek dodol iki. Jere, iki ge kemul gak ketok. Ketok tak gaje. Ketok. Gak ngurus apa-apa
apapun bentuk kon masalahmu ambek kanca, sing penting kon durung bayar wekku. Tanggung jawab. Sampeyan gak tanggung jawab kita nono. Isini-sini rai. Aku nang ngene lho. Bojone Bubayan tembakno ternyata mangan dagangane wong. Aku mau bayar, gak tak dol lho, dipeksa, tak tukune. Maksudku ki ngene lho. Sing tak tuku duduk bekakase iki. Lah kok nyatane dagangane gorong kok bayar? Daganganku pancene. Iki pancene daganganku iki. Loh, Dagangan panganan. Lah antuk mau ngutang duwe aku. Gak tak kei tur dodol iki tak tuku. Dari iki iso ngilang. Dodongane ketok jane. Aku iso gak iso tak laporno peno. Aku sik. Wong gak iso. Ene sumbere jare. Gak sumber-sumberan. Are. ah wek aji. Ha. Kawin piye praprok e? Oh, Ji, nanti Ji. Ji, nanti tak jiwau. nanti. Tak jiwau kita cai. Lah iki. Nah. Oh, Ji. Keplok. Kon dari sapa? Iki. Lah iya ketok. Lho, gak ketok. Kon gak ketok ya? Ilang lho, Kon gak ilang. ketok. Ora, sakjane iki mung sampean iku diakali sapa? Ayo iki lho wancane to. Hei, rumah iki yo. Aku lapor gayeme banci. Zaman saiki ki wis gak ono, Ji. Kaya ngono iku. Aja gampang percaya. Sampeyan iku diakali arek-arek sampeyan iku. Mangkane dadi wong iku aja medhit-medhit. Lho. Soge. Saiki Tanggane ditolong. Saiki daganganku ya apa? Es Fanta, es Sprite. Nih. Hei, ketok tak gak? Hah? Ketok. Ju. Wis Kayak rek. gini. Aja diakali maneh. Weh gak iso sadar aku ngelapor ke polisian. Aja lapor. Balik ya wis. Aja lapor. Ayo. Kawin. Gawin. Loh, Ji, gak ketok, Ji. Gak ketok. Matamu le. Wis rek ngesakno taji rek. Wis aja dibaleni meneh. Wis kaya ngono Ji. Lho gak ketok, Ji. Gak ketok. Ayo.